Nasibe wong nek sikil kurang dawa iki yo ngene iki to. Kok transparan kaya wong nek gawe baju tidur ngono kuwi lho, Men. Diguak sing kulit tuwoe. Wis ngene iki ae. Ampun. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banu Lur. Iki mangki Banu critane ngrusuk-ngrusuk golek kembang kates iki lho. Lho, oleh jambu barang kok kan kena digawe bukol. Iki tapi koyo ane sik kurang, Men. Sik saithik. Saithik ya. Heeh. Iki engko lho, nah nek wis tak remet, karek samet ngono lho. Dadine iki koyo ngono digolekke maneh. Golekke imbuh sithik-sithik engkas ngono lho. Ayo mel aku rono kae. Koyo ono samping sumur kae ono koyoke sih. Ayo diparani ya Lur ya. Lah iki lho Lur sing tak maksudno. Iki kan ndek-ndek, ora usah nggawa gantar lho. Lah nek sing dhuwur ora gayok ya ditilungke wae ya, Men. Heeh. Wah iki sajake iki wis sakmene iki dipenek ya ora kenek ya Lur ya. Ya ambyuk wong awake sik sak gajah ugleng kok e. Lho lak ngene sih. Lur lutung Lur. Oleh tambah-tambahan sak gegem iki lak ya kenek kok dadi rada akeh titik. Tapi sing tak encik iki tambah mrono kok ya tambah ndak semen. Ya berarti ya tambah. Loh. Nasibe wong nek sikil kurang dawa iki yo ngene iki to. Wis ya Men yo. Wis Wis ya Men. lumayan wisan. Tak ganjeli maneh iki Men. Wis menuju nang dapur keraton. Wis Lur, tak pedhikane nek kene iki wae yo. Isih adem, isih aman sentosa nang kene iki. Misal panas lho paling mik transparan tok. Iki sampe awan ya adem kok iki. Adem kanan kok transparan. Kaya wong nek gawe baju tidur ngono kuwi lho, Men. Nerawang-nerawang titik ngono iki tok lho. Kok jambune kok digawe buka. Biyen jaman Pak B untune sik rasa Lur, jambu ngono iku senengane. Wis mau kalah pokoke mbak anake biyen. Wis saiki ya wis dilirik tok ora ngaran ndomuk. Iki sik nem-nem nek iki Mas. Sing golek sing nok nisore wis jatian kono iki mau wis rada wis tuwa-tuwa. Wis rada kadaluarsa ngono lho kembange iki. Oh nek sik nem kok ngene ya Lur ya. Ayo. Nek wis rada kadaluarsa iki wis akeh sing mekar ngono lho Men. Wis terakhir Lur wis entek iki. Ayo melu aku nang dapur keraton. Tak sudono carane Men kembang kates iki ora pahit ya. Lah ngene lho carane Rek, supaya kembang kates iki ora pahit, ben kita iku iso menikmati ya bagaimana nikmatnya kembang kates. Cukup dikei uyah sakmene. Nek kurang ya ditambahi, wuruk akeh sithike kembange ya. Ora apa-apa lho. Nah, wis karek ngene iki diremeti kok ngene Lur. Sampai ledengku tak dudukno, keledeane dan kehancurannya sampai sepiro ya. Sampeyan sih gak penasaran kok. Ngremesi ngene iki ta Lur. Pokoke nek rasa tangan sampeyan iki kate sempal ngono kae baru iku wis mari. Ya, engko tak sudokno. Nah, dadi Lur, tingkat keledean dan kehancuran kembang kates mau sampai koyok ngene iki. Sampai metu banyune koyok ngene iki ya. Terus iki diperes koyok ngene iki. Iki mau ra dinehi banyu dhewe ya. Koyok ngene iki dekek kene. Pewersi sampai apuh. Nek sampean ndeloke YouTube mek nok ngarepe tok. Ora ditutupno sampe mengguring kok paling ana sing tekon ngene. Apa ora diumbah Banong? Ya mangan iwak asin niku nek ora diumbah. Mari ngene kok terus diumbah. Nah, nek wis mari diperes mau dipentor ambek banyu nyalah ngene iki Lur. Dadi ana sisa-sisa uyahe iku engko njuk cicir. Cicir ngerti ora? Logor, ceblok, nggih, dawa. Kuwi dawa iki wong mestine udu uyah.
Lah lho, kembang kates sing maune sak kalo mau kuwi dadine mikur semene iki lur. Dadi mari diremeti, diumbar wesi, terus dipower semana sampe apu aja sampe ana banyune ya. Lho, sampe kemliwir kok ngene iki. Ngene iki kok terus digodhogno banyu, digodhog sak lupan, disaring maneh, diperes maneh ya. Saiki aku tak golek campurane kembang gedang ya. Ayo melok aku ngedel kembang gedange situk. Situk sike kok situk. Ancene ana emek situk jane yo an. Ayo. Nah, iki lur, kembang gedang iki nang ngarepe pawone Ija lur. Iki dapure Mbak Ija lur. Lagi perbaikan. Digawe semi modern tradisional modern ngono kae iki lho lur. Lho entak lho, wis apik to, kok nisor iki nggo ada kayune. Be, aku liwat kok be, iki kok men keceblokan iki be. Wis ah. Iki gedang raja lur, ya. Nek sing enak iki sing dipangan gedang sobo, gedang raja, gedang kluthuk, ya, liyane aja sepet. Kayak matane sampean iki, kayak matane Bandung iki sing kurang duit kayak sepet. Kurang turu. Wis lur, gampang to. Iki Kong tolong Kong, dagek kono Kong. Oke. Nah, wis lur, mari lur. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, ternyata isih sakmene gedene. Ayo lur wis gendang rono nang dapur keraton di hotel-hotel ya. Be tak tinggal dhisik lho, Be. Wis ngene iki lho lur, lho ditugel diguwak sing kulit tuwoe. Ngene iki lek duwe wedhus utawa pitik dirajangi lembut, nggo campuran pakan, ngelong-ngelongi dedeke ra oke-oke. Tuh. Ngene lho rek lho. Wis ngene iki wae. Wis iki ra apa-apa iki, ben mesake. Engko ndak kurang bandunge. Wis, ayo digodhog dhisik. Nah, iki ana daging, iki dienggo campuran ngoseng kembang katese. Wis ngene wae lho lur, ngeras-ngerus wis ora usah gawe lawuh liyane, gak ngono ta. Lho, rasa gede-gede, men cukup sak kabehane. Iki kok lawune nggih dadar jagung iki ae lho. Disisiri dhisik. Sayur wis campur daging soalnya. Sayure wis campur daging, dagingnya wis campur sayur ya. Lah iki lur bumbune kembang kates. Bandung iki gawe kemiri, brambang bawang, jahe, lombok cilik, lombok gede. Terus engko dirajangi nek lombok ijo ambek lombok abang iki. Godhong salam, ojo lali. Ya wis ngono iki tak lembutne dhisik. Lah iki bumbune dadar jagung pisan ya lur. Iki ana brambang bawang, ketumbar, kemiri, lombok rawit, ana kencur, karo temu kunci, godhong jeruk. Wis ngono iku wae. Iki lombok ijone dirajangi ngene lur. Iki mang lapo sih kok ladingku kok ganti. Nang endi sing ngirem kae mau? Loh, wayahe godhong apa kembang kates iki dijegurno. Digodhog ngene iki lho, Rek. Wis dintas ngene, Rek. Saiki bumbune ya lur, iki bumbune kembang kates, dijegurke, ditumis. Sampai harum. Alah la ilaha illallah, kowe iki ngopo ya?
Loh, bumbune wis tuan kaya ngene iki lur. Lho, saiki daginge dilebokno. Sing kriwil ngene iki lur. Rendene iki lur, ge buka puasa, dadine ya dikeki sing bergizi titik. Monggo nek ora poso galah ambek teri ngono kae gagap wis ngentekno sego. Iki berhubung poso daging ya. Iya, cek posone kuat ngono lho lur. Wis ora kurang gizi. Teri ku ya gizine akeh iya bener lur, bener teri yo gizine akeh. Tapi kan sekulino. Aja ngono ta men, no pancene lur yo. Nek wong poso ngene iki andak-andakno nek masak iki koyo iki sing spesial ngono lho lur. Ngolok sak ngolok ya ngono dituk-tukno sak anane ditukno. Yo jajan nek gak poso lah ketemu gedang mbek telo ya telo tok kuwi wae. Nah, iki terus disoki banyu ngene lur. Cek nempuk daginge. Yo. Wis adan iki lur. Wis adan lur, Kang Men wis waya buka iki. Poso apa ta men? Bedhog pokok poso subuh men. Iya lah lur. Wis bedhog iki nyaca telo iki lho lur donceki dienggo kolek. Cek seger. Nek ngenteni daginge gembuk. Jam-jam sekarat jam sampe iki. Iya, makanya awak dhewe iki nek ngonten kudune esuk wae men. Waya jam-jam sekarat awak dhewe turu ora mikiri ngonten. Iya. Nah nek awakmu jam sekarat waya ngejak budal ngonten ya semaprot. Ngawur kowe iki. Adik lehadan ki koyo lebuan tertenan kok sajake kok ya. Kok ngilik nang mangan. Ngilik nang madang ngono wis adan ngono. Salah. Lah wis mari donceki diumbar resik mulus kaya dene lengenku ngene, saiki terus diplathoki ya. Kagudiken ta lengene iku. Aja rame-rame kan ndak krungu wong. Meneng ae kok. Ngene iki lho lur. Kakek kepletikan lengan. Lho, gudiken iki siji ngene iki oleh bayaran. Kalau kepletikan mana oleh bayaran maneh. Ngono nek gak kepletikan mulus ya ora oleh bayaran, turu mergane ra nyambut gawe. Dipletik-pletik kabeh apik malah. Ya aja nek ngono ku ya kebangetan. Polkadot. Wis lho iki mang daginge tak cuwil. Pitik cilik kono ku lapo? Kok ya ngono tak gongso kene pisan wakan. Daging iki mang tak cuwil kaya wis gembuk, saiki kembang katese dilebokno ya. Dituthuk lur cek logrok lho. Wis iki kembang gedange mau kae lho. Iki mah dagingin mlayu nanti to men, kok ora ketok sih men. Kesingsal. Kesingsal. Wah, salah ndele berarti iki mau men. Dibumboni ya lur. Kayak ngene iki wis biasa ngene iki ae lho lur lho. Nek kersa gendhis nggih diparingi gendhis nggih. Terus iki diuleni ngene. Campur rata. Oh, iki lombok wungkule karo lombok ijo lombok abang dilebokke. Oh, wis jan ayu tenan. Sawedepe men. Ngene iki ilok tak gak ilok sih ngomong ngene iki rek. Ilok ta? Kepengin kok. Gak kepengin yo. Enggak, ketos-ketos. Kayak kecap titik ya lur. Iki opsional yo. Sampeyan gelem yo digawe, ora gelem yo ora usah gawe, ra apa-apa. Wes lur, tampilane kembang kates koyo ngene iki dapurane yo. Wis saiki ayo dintas. Wis ngene iki ae. Engko ya ana sing takok, "Banong, iku anyar ta wadahe?" Iya, anyar iki. Wingi mari tuku tekan Bantul sak daster-dastere anyar tukono Kang Men. Jarene wong daster kok wis gedumbyukan ditukokke sing anyar iki. Iki lur ora pahit blas. Dadi resepe ora pahit iki kudu ngikuti setepe Banung. Engko nek salah sak srit dadi pahit. Ngono ku mang dadi diremeti mbek uyah, diumbar wesi, dipower sapu, digodhog banyu umum sampai rondok suwe, diumbah maneh dipower sampai apuk maneh baru dioseng ya.
Kesuwen Bandung tuku wae enak karek ngemplok. Lah yo nek hasil karya dhewe ngene kan luwe enak, luwe marem. Sakjane tuku iki mek sak sendok dintal dhewe, nek ngene gawe dhewe dadi wong sak omah. Lah ngono lho. Lho saiki karek ndadar jagunge padha spesial iki yo ana urange, ra ketang tak rajangi lembut-lembut. Sing penting kan judulnya dadar jagung plus urang ngono. Dilebokno pisan ya. Urangi rajangan dilebokno. Lho, gak kurang cilik ta Bandung ling rajang. Yo ngene iki men ora alot-alot le nyokot untune iki men rada hemat titik. Ora tek ngetokno tenaga ngono lho men nyokot iku men. Iki sajake kok mlete, ana godhong brambang, ana seladri, ana bawang pre. Iki juwegurna babar pisan ya. Loh, wis kaya ngene iki. Pancene Bandung iki seneng nek atik dadar jagung akeh godhong-godhongane ngene iki, luwih sedep. Tur gekno sampeyan nek ora seneng akeh godhongane ya ora apa-apa, ora usah dikeki akeh-akeh. Jagungnya tak goreng lur ya. Wis mateng lur. Mari tak gorengane kabeh dhisik ya lur ya. Nang ngolek. Wis lur, lho iki karek ngolek ceritane iki. Iki telo pohonge dilebokno dhisik. Rek, iki engko sajake suweger men. Pandane iki jewogerno pisan. Wis nggo subal-subal, pandan akeh kaya sak bongkok ya. Wis karek meresi santene lur. Duh, kliru ya lur ya nek meresi santen ya lur. Meresi klopo. Lek nang nggon aku iki ndang ngono iku lur ngomong iku. Wis nang dipersi santene ngono. Berarti wong iku salah ya. Meneh tak benerne ana sing ngomong ngono iku. Lah iki lur gedange ya. Oh, iki sawangane apa ireng tapi nek iki niki sik kulite sik rada atos lur. Apa cara gedang kebrangas apa piye ngene iki? Ya apa Mas, lah iki niki sik atos ari Mas kulite iki Mas lho. Wangi gedang iki ngapik dhewe iki. Iki sing ngunduh dhewe wingi. Karang wingi iki sula lur. Dadi sing dhuwur dhewe iki tak gawe ngene kan wis abang sampean wis mateng. Sing kabeh sik ijo lah kae tengok-tengok iso cendelok kae. Wis lho iki kan pohonge wis setengah mateng. Saiki telo rambat iki dilebokke. Engko ben matenge bareng. Iki wae nglebokno gulane lur. Takekane uyah titik lali lur. Sampeyan aja salfok ambek pancine ya. Pancine iki pancene gedhe, tapi isine ya mek saitik ngono lho maksude kok. Lah iki kalang-kalinge lur dilebokno. Iki mau wis digodhoki ya. Gedange ya dilebokke. Wis ngene iki wae lur, iki engko wis suweger ra karo-karuan. Wis lur santen iki diwegurke ya. Diudhek sik cekak mendek. Duh, ambune rek. Ya iya lho, ngene iki tambane ana nangkane. Mbok. Wis bahaya. Wis ngene iki wae lur. Wis karek ngenteni umum nang dintas ya lur ya. Wis rasa dicipi. Lur wis mari ya lur, karek ngenteni wayahe buka. Sik ya iki dicengkrengke ndur kene iki wae ben ora adem ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis maghrib lur, iki wae Bandung ngombe nodem dhisik. Biasa lur, sadurunge mangan kurang setengah jam Bandung mesti ngombe nodem dhisik ya. Ben gula darahane Bandung iki tetep stabil ya. Apa maneh pas wae posoan ngene iki, akeh barang sing legi-legi, akeh barang sing enak-enak, otomatis ecep ngono. Mangkane saiki ngombe iki dhisik ya. Wis lur, pokoke nodem iki lur solusine Bandung supaya gulahe Bandung iki tetep stabil, terkontrol. Nodem iki ekstrak alami teko boncis karo daun kelor. Dadine aman kanggone awake dhewe ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasum. Amin.
Monggo dulur, niki sami buka. Banung iki mau kaya nggawe kolek, ana manisan. Iki jambu karo Istimewa nanas. iki, Rek. Dadar jagung, es yang kembang kates kae mau ana gorengane. Lho, wis tepak komplit. Tak Wis. kira bayi apa iki, Mak? Hubungan. Aku gak pira, Kong. Wes ngono. Mene wae. Wah, mantap ini. Mantap iki, Kong. Kembang kates. Kates. Lagi dasar jagung iki, Kong. Monggo dulur. Sama ngenteni Enak aku toh? ta, Mak. Dah. Gentenan. Mantap, Oh. Lur. Ayo lur, ayo lur. Wis Kong nang makmu, Kong. Monggo. Lah sajake kok enak tenanan iki. Pas ngerti aku ada sing spesial lek Yo iya lur, Rek. Monggo Langsung nggih. kroso ngono, Rek. Langsung ganjel ya. Ombong bae. Piye? Mantap tenan, Mak. Ya iya lho, Rek. Banyak ya? Pol enak ya. Ora baik dah ya, Kong. Ngapain? Alah lur, enak temenan Rek. Lumpuk, Mak. Buka mangan kerahan enak menurut. Apa sih petang dua ya? Masa aku lek warkon ini ya doyan, Mak. Pokoknya aja lali lur. Nek ndelok videone Banung delok sampai tutup. Cek nok ero prosesnya masak kembang kates ora pahit ngono kuwi ya. Wis mari mangan. Isih amet Kakung. Wamot. Nah, iya isih Jelas, amet no. lur. Ini Sik, tarik iku pindah haluan, Karek kolok lur, iki kolok iki kudu dipangan lur. Gedang, telur rambat, pohong. Iki kolang kaling. Wis rasa kake lur, ngen ndak ramot, engko nek sembayang nuntek ndan. Iki Kong, monggo. Monggo. Iki lho. Enak, Mak. Kolek versi Bandung. Dadi ora sing njuk lewegi ngono ki kok ora. Aku seneng ini, Mak. Telone abang kaya walo ya. Mau aku katanya buka waluku ya. Kok eman botone mek cici buka sampe gedene, tapi ndolek gak ono pasan. Enak telone. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis wareg ya, Kong. Wis wareg. Alhamdulillah. Wis ngono ki wae ya dulur, wis cukup sakmene videone Banung. Donga dinonga wae, tak dongano dulurku nek diwae gone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atau belaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.